Kowe iki manut aku, penak-penak. Aku ora sudi Bathari. Aku ora sudi rabi kelawan Dewa Srani. Dewa Srani iki jek Joko, kowe iki wis randha. Ing atase anakku gelem trima, ing atase anakku ki akeh wong wedok sing do antri pengen dadi bojone Dewa Srani. Dalah Dewa Srani kok jane milih kowe. Aku iki jane atiku ora lila nek anakku rabi karo kowe. Ning bodote aku nuruti kekarepane anak, nuruti kawin Dewa Srani. Piye-piye tak sembadani. Kowe milih manut to, ora sadar arep regane larang. Rondo kemayu kowe. Rumangsane apa? Dina iki kowe manut to, ora sudi. Ora sudi. Ora sudi manut karo kowe. Semaputke bengok-bengok terus kowe. Bareng tak teliti kanthi permati. Tanah ya ayu tenan. Layak Dewa Srani kok senenge karo bocah iki ora kenek di alang-alangi rambute dawa tekan bokong. Gek rambute iki gilap kaya bar kalamasun slik. Pasuryan utawa rai nek gilape kaya ngono mongko tanpa hand body. Apa jenenge rai ngene apa? Skincare. Ora glowing kok taman skincare. Iya. Alise njlirit, mripate iki kekamban ora, kengriyipen ya ora. Irunge mbangir ya ora, pesek ya ora, bolongane ketok leh cilik-cilik. Jan kaya pelorotan taman anak-anak. Lambene tipis kaya ngono ndane oleh dicokon muni mak. Cinta-cintane sado protes wong enek wong mayang protes. Hak keloni sitok-sitok kapok. Dina iki sengko laire jabang bayi. Mbuh mati, mbuh urip bayi sing ana jroning kandhutaning Dresanala kudu lair saiki. Sinengka laire jabang bayi kang durung tumeka wahyane mangsa kala ngedalaken daya pangaribawa saka angga wujud angin gedhe kang den lebetaken wonten anggane Sang Dewi Dresanala kaya dene nyurung marang jejabang bayi kang ana jroning kandhutan. Sasampunipun dipun lebeti maruta rambah kaping 3 sakala Sang Dresanala mbikak 7 dasa. Mengo kaya guwa. Sakala miyak langse gumbala kiri. Miyak kuwi tegese buka, langse kuwi slambu, gumbala kuwi tegese brengos, giri tegese gunung. Bayi lair liwat gunung sing ana brengose. Brol lair jejabang bayi sumunar mawa cahya glewo kaya golek kencana kang bisa tata cama mijil jaler.
Dewasani iki lho boyongan bojomu mring negara Tunggul Malaya. Inggih, Bu. Ya antermen suarane. Ya. Bayi kok nangis suarane kaya lampor. Iso lek dadi dalang mesti suarane kung. Lanang apa wedok? Lah dalah lanang metu titite. Tujune ora ana wong eruh. Bayi iki iso nek gedhe mbebayani pateni cemplungke kalah Candra Dimuka. Dudu sipate menungsa, sipate iblis Wedurga. Bocah sing urung duwe dosa, bocah sing urung kesandangan keluputan. Arep tok pateni cemplungke kawah Candra Dimuka. Oh, Durga, sing gawe urip ora sare. Ora sare kewirangan kowe engko bakale. Ah, Candra Dimuka. Datan pejah, datan sirna sang jejabang nalika den cemplungaken wonten madyaning kawah Candra Dimuka malah kepara saya dewasa saya ngancik jejaka jumedhul saking telenging kawah Candra Dimuka prayitna sang Hyang Narada mrepake kunjungane sang jejabang. Oh, elek. Wanda, Wiwi, Pak De, aku anake sapa?